prasojo aja meri karo kondone wong liya kondo donya sandang pangan ora riko yen namung mula ana sing prasojo urip iki diatur karo rasa iri rasa dengki ngelingono sing lanang kayane piro kula aja seneng nanggo apa meneh pepetan kulit rumah dipel iso mengko pungkasane bubar pitan rasani tangga masih ayo jos kula aja seneng nanggo apa meneh pepetan kulit dipel iso mangku pungkasane bubar petan ono barang Bratayuda ojo lunga ning Taiwan gara-gara petan mulih-mulih njaluk sedan gara-gara petan ojo lunga ning Taiwan gara-gara setan mulih-mulih coba katan gara-gara setan setan kowe ngelokke aku apa? Hah? Kowe ngelokke aku apa? Aku ora ngelokne kok. Setan. Pancen iya. Heeh, matur nuwun. Nah, Nduk, apa? Suka parisuka disambung mengko nggon gara-gara dur presisi akeh. Njaluk wektu 10 menit wae. Yo, njaluk wektu 10 menit wae. Peloke Mas, rada banter. Gandane, sepiro gandane? Gandane kang sekar kadung lawan kembang menor kang esmu arom winar lan noyotan kadi kusuma mangambar-ambar mawar kukus sing tupaku malon-galon mawar megolir membo Bathara aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetula sandang kalawan pangkan bego bageanipun wong melek sabar narimo kukus sing tupa kumelun Edi suara